Gusti adawu yen kita sami kinen kadyoli ingkang amadani supaya saben wong padang ing ati wa angluhurake yang suci. Sugeng enjang para ati yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan ati yuswa ing dinten Selasa Legi 28 Juli 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer wantun ngadepi. Para ati yuswa, samangke kathah sanget tantangan ingkang nguji kapitadosan lan gesang bebrayatan. Milanipun ekonomi ingkang boten ajeg, kecalan pedamelan, boten wonten pakaryan, lingkungan ingkang toksit, padudon ing brayat, tatuning manah, saged numusaken jalan pintas pegatan, judi online, pinjaman online, lan nilaraken pakempalan saking Gusti. Nalika pasamuan Efesus katindes, awit nampik manembah Dewi Artemis, tiang-tiang Efesus sami nindes amri pasamuan Efesus nilaraken Gusti Yesus. Milanipun Paulus ngiyataken srana basanipun tiang Romawi, murih pasamuan Efesus wantun tetep jejeg kebak semangat tansah mempeng lan tegen ing pandonga. Bab punika ketingal ing Efesus 6 ayat 18. Ing sakjroning pandonga lan panyuwunku kabeh padha tansah ndedonga ana ing patunggilaning roh sarta padha meleka lan ditegen anggonmu padha nyenyuwun kanggo para suci. Kaangkah pasamuan Efesus tetep jejeg nderek Gusti lan wantun ngadepi kawontenan. Para ati yuswa, dinten punika kita kaemutaken amri tegen ing pandonga ngrawuhaken Gusti ing satengahing brayat. Kita kabereg tetep kiat lan setya ngadepi pepalanging gesang. Sanyata kita boten saged ngadepi sedayanipun menawi miandelaken kegiatan diri kita tanpa pitulunganipun Gusti. Sepinten to awrating gesang lan pepalang ingkang ageng kita tetep mbetahaken Gusti ingkang makarya ing gesang kita. Pitadosa bilih Gusti Yesus tansah mitulungi lan nyarengi kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika amri kawula wantun ngadepi menapa kemawon awit kawula miandelaken paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Paduka berkahi para ati yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah nganti. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Diah Kurniani Bambang Joko Sungkowo wilayah Sekawan GKJ Magelang ingkang udasa mangkin mondok ing griya sakit Suraya Magelang. Paduka ingkang tansah paring pitulung lan maringi bagas kesarasan. Matema Ibu Diah Kurniani Bambang Joko Sungkowo punika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe paring kegiatan ingkang linuwih. Matema Ibu Sukarjo ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Bapak Pendeta Johan Budiman dalasan Ibu ingkang wedhasak mangke karimat wonten ing griya sakit Komodo Labuhan Bajo. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan bagas kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Sudiat warga GKJ Wedi ingkang dasak mangke nembe kritis. Kawula pitados sih katresnan pitulungan paduka badhe dadosaken sedherek kawula punika nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Bapak Suparmin wilayah Gangsal ingkang dasak mangke mondok ing griya sakit Sarjito Jogja. Kawula pasrahaken Ibu Budi Agus Setyawati
warga GKJ Ketandan ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kula pasrahaken Ibu Sunarti, warga GKJ Salaman ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Surati, GKJ Sragen. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Bapak Ibu Danu Sutardi ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngagem menapa lan sinten kemawon amrih tetiganipun menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agustono, wilayah gangsal ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan paring pitulung matemah pikantuk wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken lare Astama Kusala, wayah puyutipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio, Bapak Jarot Sukmono, sedherek Agus Supardiono. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang, Ibu Bambang HN, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widarti. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti adawu yen kita sami kinen kadyoli